hai, aku di cenek kok hai hai. Cep. Oh, dengrenganmu kok silite panci dadak hai ora gelem. Silite panci. Lah kowe emange silite apa? Silite panci. Heh, aku pas rono tak kira wong kering. Apa? Kering. Terus. Pak ya Allah. Cepet. Payo. Jembrek. Lah iki kok tuku bokong sih, Rek. Bokong iki maksud cop. Duwong iki mesti buka. Kartu. Coba. Ayo, lek bisa jampele payo. Coba sing kanan munine piye, sing kiri munine piye? Sing kiri. Aduh, iku ngono ngerti tandane apa, Mas? Masuk angin. Emangnya masuk angin di bokong? Duh, gak lucu deh kayak. Aduh. Oh, no, sing guyu kok lego sing guyu. Eh, sapa? Iku. Oh iya ta. Tak ya kono cepet oleh jodoh, Dik. Lucu. Bapak. Iya, gimang oleh bayaran enggak? Enggak. Orang bahas bayaran sampe Adit duobol aja nang Adit iku emosi aku. Biasa, arek-arek iki yo bayaran. Pengen tok. Modusnya pinter, Mbak Yun undangan, alemong iki, aduh alemong, ketoro, boleh gratisan. Temenan, alemong, aku bilang, iki kan gak apa iki, ngono. Mulanya kelambimu elek saiki. Api iki, kurang percaya teko Adit tuh. Apa aja, request yang ini kelambini. Tak gawe gak ya, sampe didi kemprit iki. Si, ibu jilepit pak guru. Wes. Lah kok mencongol ngarep. Ndi toh, iki duduk. Iku apa? Iki ngono, perisilan. Lah, iki lho, kayaknya gak disiap sampe nonamburi. Nah ya apa kudanan mesle? Oh, iya. Kelunyu. Iya, bener. Iya, kayaknya iku mah aja nih ya mengsle ya. Enggak. Mulai narek ngomong, iku kok mengsle deh iyo. Aja ngono, aja ngono. Tenang. Oleh gak sih Mas Adit sampe Mbak Noni Rene? Oh, jangkrik oleh gak oleh gelem. Rene. Eh, sampe ora munggah panggung tak tare lho. Eh, jawaban normal lho ya. Bapak, ayo Rene. Tak on tak dongano, ndang meteng. Papat. Ndang meteng papat tapi mbarep kabeh. Piye dongamu iki? Piye to ya iki? Adit Rene Adit. Ya kan perlu bersyukur ta wong ndek kene. Noni ambek Adit Rene. Nek awakmu lek gak ora gelem Rene. Oh tak job normal lho iki aku ya, Bapak. Aku ya normal. Tenang. Oh, kudanan aku. Aku gak gendeng kok. Wengi iki kon lek ketekan aku minggir dhisik. Adit tekku. Sik. Kamu kon lek tekan aku minggir dhisik, aku nang Noni. Ya apa dae ta. Mas yo kon, aku ya gelem lho Nik. Oh iya normal. Iya ta. ACDC. Ya gantian Ages ngono. Ya aku ya nang Noni aku nang kene. Lah aku ya iso nang Adit ya iso nang Noni ta. Lah aku ya gak iso. Ayo iso kan. Iya. Sing adil. Iya, aku mbiki ae. Iya, aku karo iki. Ayo Rene. Du. Tit. Madhep nang ngarep. Heh direkam ya, Rek. Direkam, Rek. Ayo. Madhep nang ngarep, Dit. Dit, kon madhep nang ngarep. Kocek isin ngono lho maksudmu. Noni, HP taruh dulu di sini. Nih, kon niku WA sapa sih? Wis di bojo WA-an karo kancane. Ayo, tangan keduanya ke depan. Tangan kedua, tangan dua. Nih, tangan dua. Tangan dua. Ayo, tangan dua. Hei tanganmu iku lho. Cepet. Iki tangan tas sekil iki. Rodok mundur rene. Rene. Rene, rodok rene. Ojo mepet ae tengah-tengah aku. Asik, masuk. Iso nang Noni, iso nang Adit. Asik. Aku sing kene ae. Aku iso nang Noni, iso nang awakmu. Ayo. Ayo. Nang rene ya. Nang loro. Nang loro. Ditirukan gerakan saya. Oke. Okay. Nada seberapa? Tenang. Ambil nada iku mau. Lah dhewe nada kok kate ngemplok nang kaca-kacane ngono ya apa arek iki. Seberapa, Mas? Hop, iki luwih penting ketimbang aku. Iki ono kan. Kowe ora dibayar ambe mantene kon. Aku sing luwih penting iki timbang kanca-kanca gak semetu mule. N1565 AA Senia, mobilnya kate didol. Ndang rono. Iya.
Utuh mobilku tak ada yang kono dit, monggo beda aku. Oke, N1565 AA Xenia. Wis, dang pindahan timbang kok dibuang kanca-kancane ae. Pilih dipindah apa tak parani Mas, tak jonjong mobilnya. Wis, ngono tok. Aku kasar-kasaran sementing rame ayo. Ya Allah, nonggokku. Iki sing gedekno aku sing merocotno aku. Berarti rusak sabeane. Ya rono. Nyapa we? Sapa ne? Bisa tau lah. Urung ayo cepat. Ya. Uduk manten nyosor ayo ini. Ayo, yong ini sampai bawah ya. Oke, satu, dua, tiga. Teror rejing, teror jing, teror jing. Berhubung ini mainan khusus buat cowok, Noni yeah. Minggir sebentar. Oke. Okay. Hei, kamu jangan ke sana. Ada Rene. Ada Rene. Aduh. Ora apa-apa. Dududu. Pegang. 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 Hei. Si. Aku oleh burine ae. Oh iya ta. Tendang oleh ngarepe gak oleh apa-apa. Lah nek adik yo tambah nemen no pedang-pedangan no. Lah nek aku oleh burine ae. Oh iya. Siap ya, Nababa. Bang, ayo bang, ayo main peluk-peluk. Iya dandang bosok aduh. Iya. Rene. Mana? Melu ngene-ngene tok ya. Heeh. Ora usah melu peluk-peluk kok bengi rowe. Pelukan. Iki jatahku dhisik ning ndur panggung. Gak kira meteng padha lanange ya to. Ya. Sing sing padha lanang sing ndi? Hah? Aku ambek awakmu kan padha lanange. Lah iku ngono iku mah padha lanange. Lah gitu iki lanang apa? Ayo wes. Aduh, kan enggak lucu deh. Teror rejing, teror jing, teror jing. Penonton, selanjutnya Mas Adit pilih diapakno? Dijogel. Apa? Hah? Jaluk, mang peluk, mang peluk. Saiki jaluk apa? Arikulo. Arikulo ditapi. Jaluk apa? Ciup. Heh, ora apa-apa ta? Ora apa-apa, lah apa, padha lanange kok. Lah aku yo ae wong penak. Ayo rene. Rene, ndi Adit? Kudu kon Adit. Iki heh, mlayu. Aku kok nyosor ae aku tenan. Rene. Kok kaya muni iki biyen kok ya ora ngono ngono lho. Ayo. Biyen ora ngono kaya wis cocok. Cek kalem. Bang Adit, rene. Heh, sing tak kei sikepmu kok. Kok gawe ndak? Enggak gawe. Saiki wis dadi bojone Bu Anah. Bang, ayo bang, ayo main cium-cium. Mas Adi tak tekoki, dicium apa mencium? Tercium. Hah? Berarti sama tukang pasrah ya wonge ya? Ha. Ayo. Iya wis iku. Belum dicium. Ora apa-apa. Oh, ora apa-apa jarene. Sosor jarene. Eh, awakmu tenang noe. Ya sing ngene iki Adit, wis kandhane santai. Ora apa-apa ya. Wis meneng gak usah nangis. Belum dicium. Keliru ya. Iku. Iya. Aku lek rono mesti berubah haluan. Panang, guys. Sing gantengan iki. Kon wedan ah? Eh ora. Kok ireng? Ya ora mari diwedaki sing beluk. Tapi sing rias Merry Entertainment. Loh, tetep lah. Merry Salon. Seneng aku. Manis. Cek urip ta Merry Entertainment. Heh. Kita petang pol dino. Merry Salon ana iki.
dari salon. Oke. Belum dicium. Ayo nanyo selalu. Jaluk apa mas? Wis minggir. Kari jungkrakno tok. Mbok kira aku duwe wadal. Iya nyen. Bang Adit, ini yang terakhir kalinya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah terakhir. Kira aku ki matek. Ya ngono ku ndang nulis wasiat ya apa nang arek. Mas Adit, kau rela meninggalkan aku hanya demi wanita itu ya ternyata. Selama ini kamu aku mengandung anakmu. Maksudnya kremi. Iya iya. Maksudnya ulet-ulet duwe nih. Maksudnya kremi. Ayo, hei nah bapak, ayo. Oh, orang-orang mencolot. Ini bumbik nih, dua rakyat petiwan. Dua rakyat gini, ya. Ya. Abang. Ayo, mari, si. Sing terakhir kudu gelem lho ya. Kudu gelem dan wajib. Isu wajib. Oh, ya poh, teko aku dewe. Bang, bang, ayo bang, ayo main kuda-kuda. Bandelmu aja nemplek, bandelmu. Nemplek adilut, nemplek adilut. Alhamdulillah ya Allah, cinta tunggu-tunggu seperti itu. Suaramu kecewa. Mas Adit nemplek adilut. Ya Allah Mas Yusuf, enak. Ono apa nih? Ono ganjel ya? Enak sumpah, bayo. Dan nemplek mana didik. Bayo, enak. Masuk. Belum naik Mas Adit nonjol dua. Terima kasih Mas Adit. Si, stokimu copoten. Sampai toko rai. Stoking. Ya Allah mudah-mudahan Mas Adit dan juga Hei, duwe. Stokingan kok anjok rayu barang itu loh, jangan copotin kok. Oh, stokingmu itu, ireng kabeh itu loh. Mas Adit, Mbak Noni, yeah. Nak dongano ndang meteng, maling ini langsung bablas. Kagiku. Sesok dadi. Ya. Ya, sopo ngerti sesok dadi kan yura ngerti. Wingan ini kok dadeno gak sih? Wingi, iye. Tisu. Aduh. Ambek noni ditampung. Aduh. Arek iki. Ya, arek iki. Tisu ya. Perlu bersyukur oleh iki. Perlu bersyukur ya oleh iki. Nyapa? Luwih nemen kon bersyukurmu. Arek lho. Ya pengenyekan arek iki. Arek ora oleh lho. Arek iki keluhane arek tak omongno. Ya timbang arek. Jenenge wong jodoh ae. Iya, gak oleh. Mas Adit yo. Iya, kadongno. Padahal lho yo, sing lanang itu ngono wedok yo ayu yo. Gak apa-apa ya, jenenge jodoh ya Mas yo. Gusti Allah. Wis ngerti padahal noni iku wayu. Kok Cina. Lek ngene iki jan koyo Jepang. Iya, Adit e. Adit koyo luwak. Gak apa-apa ya Mas yo. Ya ora apa-apa. Rezekine oke ya Mas. Wis gak usah nangis. Wis tambah tak dongakno Mas. Yo, Mas yo ngene iki kabeh arek-arek yo foto urunan nang kene. Wah, ngomongi Mas tak dongakno ya Mas. Wis dadi ya to. Langsung top chair. Dah, yo. Malah kok yo dongak. Sing ngerti. Padahal wae Adit iku. Ngerti wae Adit? Heeh. Ya Allah. Cili ya. Ora cili. Apa? Lemes. Ngarep iku anjane yo duwe penyakit. Lemes. Oke, terima kasih Mas Adit, Mbak Noni. Mbak Noni, terima kasih. Kok usah nangis, lek arek-arek rene masih ngenteni pangananmu, ya. Heeh. Gak apa-apa toh? Wis kok usah nangis.
Cari kebacut. Gitu arek nek ngene iku meneng-meneng. Makasih ya, Mas. Wes mulia. Baliang. Baliang. Matur suwun yo. Mas aku rene kon tanggap. Yo wis matur suwun. Loh, ucup mokeki aku ora mokeki. Ya apa kon karepmu, ha? Apa tak katokku tak coba. Bapak Mas yo kon manten bapak. Yo, wis. Ayo, keki. Apa iki? Lah kok iki? Ya silitin aja rapet. Jasi, aku dikai lem ge lho. Lem apa iki? Lah kok kira aku iki barang pecah belah.